Gonge-gonge nanti. Ora nek jeleng ngono kae biasane. Ora ono. Aku nek kaset-kaset nek jeleng. Li lek nek kaset. Sampeyan teni ora iso. Jreng, sampean teni dhisik. Ten ono sih. Posisi. Ancang-ancang. Sawi ya. Oke, dia nyedit Oh, khusus ngene iki suwi. Heeh. Ala ora enak paling. Enek enten ono sih, Mas. Ngomong Mas Dampit. Jreng Oh Meka, di sing bagian gong di. Kae lho ning pojok depan. Mosok kono ora nek gonge iki. Yalah. Oh Ya apa lho iya. sakmono. Keyboard lek ireng ora tau enek gong ya. Makane aku ora tau gelem nyanyi lek. Keyboard rupane ireng aku ora tau nyanyi. Kae lek sampean ra diceluk, ora gelem ngegongi. Sugeng dalu Mbak Rita. Wilujeng dalu. Oh enak. Enak. Untung keterucut. Ora omong lho mau Kamu lek tak lek enek terus sampean ora percaya. Aku lek keterucut sik api iki. Iki lah. Lah iki lho. Sing ngegong iso apa? Mas Gogon kae lho. Mas Gogon. Oh Mas Gogon nggih. Sugeng dalu Mas Gogon Mbah bocah. Pokoknya mancing, senengane mancing. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Rita, Mbak Kristin. Dan Duwondol-ndil. Apa iki kok ndol-ndil mang boba? Jenenge Duwondil jenenge. Oh jenenge. Grupe kan Jerene Duwondil. Joshua. Iki Joshua Vita Joshua. Niki Iki Kristin Boba. dah nelek Nggih. Ngaturaken tetembangan nggih wong Tetembangan, ayu nggih. menika sajake dipun uyak kalian wekdal. Mboten. Lan mangke bintang tamune nggih enggalo saged atur panglipur dumateng warga Nggih. Jalan Majenang mriki. Mboten. Nggih. Nyanyi Sampun? to? Dereng nyanyi. maksudnya- Damel musik no mboten? No damel no. Oh. Mas, nggih damel jenengan apa lho? Kula nggih didamel. Lho nggih no. Ageng Jenengan ngeten iki? teng tengah. Oh, nang Jenengan tengah. teng tengah. Jenengan teng minggir Aku lek- mboten pantes. Aku lek cilik-cilik gelem nang tengah. Mang Pak. Dan golongan Kenapa? nang dhuwur kabeh sing mau. Nandem king ati sampun yo sayangku. Wes ngene ae. Hilangi menang sih. tanggotmu. Sekarang tahu kali ini. Sungguh